Lamun boten Allah ngergani iman kita, bener saking sayangi Allah dateng kita, mongko Allah boten damel cara kelawan cara ning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tespundi krana imani ingkang dipun cintai dening Gusti Allah menika lajeng piye carane wong iman niku senajan gembul karo dosa ning saged kaglontor dosane menika ingkang ngersakake nggih namung Gusti Allah. Nek diitung-itung karo carane manungsa ora bakal nututi. Mungkin disalah sewu eh, jaluk sepura ping pira sing pira niku sik sing rumangsa duwe salah kira-kira sing akeh menungsa niki justru rumangsa duwe salah apa dendeng eh? Eh? Sing akeh niki dadi ora rumangsa dosa gak ngerti yang kapan masih cilik ing dosa ning kapan ditetepi niku nggih akhire dadi gedhe. Eh, kita desa cilik, desa cilik. Namanya biasa, biasa, biasa. Orang rumangsa desa. Tapi mboten kumpul, jadi desa gede. Dan mila para ulama dawake ya bicaramu panen iki panen sing panen sing apa sing sae nanduro. Kita dipun atur dening Islam lawan mlebu ning ulan recep sing dimulyakake dening Gusti Allah. Lajeng piye carane ngurmati bulan menika. Para sahabat, para tabiin nandure niku mulai recep ning napa sing katapa poso. Dipun langsungaken ulan sak Sakban. Dipun langsungaken langsung ulan roh Madon berarti poso pirang ulan kan yes telung ulan lah gampangan ini ngoten yes telung ulan namun perakhir dari setiap bulan pagi mboten dipun sambung diputus dhisik jadi recep akhir recep diputus seluruh mangke Sakban diputus loro lajeng masuk bulan Ramadan netakake bulan Ramadan niku para sahabat dan para tabiin ora wong pujon mboten kula mboten sampeyan kingin apa kok poso sing di gedhekno muga nek bicara masalah ibadah niku wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin ing mengko ibadah niki kita sedah jujur kemawon ning boleh ikhlas niku ngabot kita apa nemen abot salat kon ikhlas nyatane abot buktine apa nek salat dewi cuwepet nah nek salat ngarepe mertuani suwe. Kita sholat ngarepi kiai ini didawak dawak nukul khusu-khusu tapi ini sholat dewi si enten kumantil nih ngoten-ngoten niku si enten mawon padahal niki kaya Gusti Allah nyumbang masjid karpet ngono ayo itu kandak-kandak nong ya nggih masjid kita nggih masjid tapi gak lekone kapan gak dijengeni jengeni nah iki contoh bila bicara masalah lawangi ibadah sing mlebu maring pintu ikhlas iku no ya poso mlebu ibadah banjur supaya ikhlas iku lawangi teko ndi ya poso soalnya nggih wong poso gak ana wong ngeruh nek dhek poso kejepun kapan wae disuguhi dadake ora mangan ora ora dibendahar iku gek roh oh sampean poso to nggih di ora ono wong mulane carane kanjeng Nabi para sahabat para tabiin
Wah, istilahnya kanggo nandur mulai rejep niku ya poso. Nih mboten ulan rejep tok, banjur disirami sampai ulan Saban. Banjur Ramadan karek paneni. Paneni nggih gedhe, soalnya mulai nanduri ulan rejep, disirami ulan Saban, disirami, dijangir, diki, dimes, diobati, bareng ya. Anik kula sejimali kali sampeyan, pingin panen tok, nanduri ke susu-susu ya. Ini paling badan kalau pingin ini kula ajak panjenengan ngake-aken istighfar wonten ing ulan rejep, ini iso ngatah-ngatake sayidul istighfar wonten ulan rejep. Yang diterusakin ulan Sa'ban, muka-muka paneni mentes, ngene ya. Iki enten hubungane sedaya kali ingkang dipun sebat wonten ing ayat kala wau mengenai masalah kenapa diantaranya Ashurul Hurum niku kok ana sing ngijeni yaiku ulan Rejeb sing marek-mareki ulan roh Ramadan. Muga Ramadan iku ulan panen. Panen iku kudu dimulai nah nanem nang nandur. Bun, sampean pun nandur mboten dereng. Insyaallah mun nggih. Nah, sami nggih tetes sampean rambut tenula Sa'ban iki. Lajeng enten malih hubungan kalian masalah zaman. Masalah zaman termasuk kalau kita tadi mempelajari tentang Ashurul Hurum 4. Tapi juga tetap ada bulan-bulan yang lain yang dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala mulyaake bulan menika. Ada bulan dimuliakan memang dengan kehendak Allah menentukan begitu saja bulan itu mulia. Atas as'ala Ashurul Hurum. Tapi memang ada zaman sing zaman niko inna zamana ya, zaman iku yasrufu mulio bima yako'u fihi sebab apa yang terjadi di zaman itu min hawadis karena pada waktu itu ada sekian banyak peristiwa allati hiyal asl fi ta'il kimatil idibarir zaman yang itu adalah suatu dasar untuk memberikan nilai ya nilai terhadap zaman itu kenapa kemudian menjadi dimuliakan dan diperingati. Itu memang ada ono sing gaweane menungso, satu contoh nuwun sewu kapan kita kalau sudah masuk tanggal 10 November ya. 10 November. Termasuk di antara isipun lajen umpamani sekolah di Liburno atau 17 Agustus kan itu hari kemerdekaan sehingga apa? Napa? Belajar di Liburno dan diperingati apakah 17 Agustus apakah 10 November karena di hari itu ada peristiwa besar yang kemudian menjadi sebuah momentum. Bagaimana pada waktu itu kemudian orang diingatkan, nah diingatkan apa yang terjadi pada waktu itu. Lepas dining pertawis nyatane lan mulyaake memperingati dadae ora tambah tepak. Yani kemerdekaan iku lah sebuah nikmat gitu dari perjuangan yang cukup panjang 350 tahun dijajah kali lawan Londo, banjur merdeka. Betul merdeka. Merdeka ini buat kok lan-lanan. Perang rono, perang rini, masya Allah nih. Pembelaan yang harus mempertaruhkan jiwa, nyawa, dan harta. Dadai 17 Agustus.